dadi tuwa-tuwaning Dipati Brangwetan Kakang Raganata. Nggih. Yo, Lho ben pripun? Lho nuwun sewu lho Kanjeng. lho Kang Mas Raganata iki kadangku kok. Kula ngertos. Ingkang kadang Raganata niku boten gadah lelabetan sepisan. Ingkang angka kalih menawi kampahan panjenengan niku dadi rerean. Dadi rerean iki diperintah ngalor ya ngalor, perintah ngidul ya ngidul. Ora apa-apa waton sing dadi tuwaning para Dipati Kakang Raganata aku nrimo. Wong kuwi kadangku. Nggih, mboten napa-napa niku kadang. Saniki nuwun sewu kula tak tanglet. Wong urip iki sing digoleki napa? Enak lan kepenak. Hah? Pundi saged kepenak kesanipun Dipati Pelor? Waja Menawi panjenengan dipun rehaken. Lho, saiki saenak-enake wong direhake niku luwih penak ngerehke. Jadi aku iso sugih dadak apa-apa kelakon. Nggih. Nang aku dadi tungguling para Dipati. Inggih, cobi to sakniki pandhite. Iso nyunati pajak. Inggih. Saniki umpami nggih sampean sing dadi tuwa. Para Dipati Brawetan asok pajak kan panjenengan kan Jombang. Mangke sing perangane di seturaken ten Majapahit saperangan kagem jenengan. Lho, rak saya suwe saya sugih. Ning nek jenengan namung anut glundung dadi rerean ingkang dados tuwa niku Rangganata. Jenengan diperintah ora entuk apa-apa. Mongko Kanjeng Adipati, kula ngertos. Dinten Majapahit sagrenten perang gedhe. Enten prastawa sing rampung bengi Pelor Waja. sing perang Pelor Waja. lho sing ora ngerti apa-apa kok kepenak medhekeng nglungguhi palungguhan sing dhuwur dhewe niki mboten adil. Mboten Mergo apa sing tumindak Pelor Waja. Pelor Waja. Aku kudu piye Nek Camprang? kula dados jenengan mergo iki ora adil. Partisara kula jaluk. Partisara kudu tak jaluk. Inggih. Nak ora entuk apa aku rawirang karo Kang Mas Pati Raganata ana ing Kadipaten Kertosari. Lho, carane Carane piye? carane dintok dijaluk lalanan ora entuk diruduh paripeksa. Ngoten. Diruduh paripeksa mboten entuk prajurit ing Jombang dikerake diperangi. Kudu tak Diperangi. Arya Camprang. Enten apa? Yo kene nganti kowe ngomong sing kaya ngono.